saya pelok mantep barang. Muga-muga kasuratan. Ayo diminangkani cok. Mono loro mono. Ayo buka bonang. Iki wancine asung panglipur. Ya. Iki uga ana panyunan pamungkutan iku lumantar via SMS atau WA iku diminangkani ya. Sadurunge ngaturake panyunan atau pamungkutan iki sing nyemek sik ora ketang sak pupuh. Ya. Kanggo make rasa dhisik ya. Sopo sing dibiji anak kowe tok sing kula dhewe wis pirang-pirang sasi ra petuk ndak menit-menit awake karo sing keri iki masake rada beda solas-lagane beda lakune yo beda halo sayang halo Pak halo sayang kok Pak halo sayang gimana kabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah lulus Pak? OTW Pak. OTW masih dalam perjalanan. Berjalan juga semua seperti itu orang rampung. Boleh Pak. Iya. Kalau nyuwun pangestuning jenengan supaya apa sakit lancar. Orang lancar. Halo? Orang lancar. Ibu dereng to Pak? Oh dereng. Masa rasanya niru sapa sama niru sing ngundang bisa rampung. Alhamdulillah. Selesai skripsi, selesai penyajian. Oke. Ayo, bocah saiki pancen pinter-pinter kuliah kok 14 semester lho aku gumun lho. Ora apa-apa sing baku ya tenanan. Aku jadi mau cukup lho. Eno, yo sino mari jalan lah. Iki sinom iki dipun anggit dipun gubak dening Joko Kraton Surakarta Wirangga Warsita ingkang nyetok pun Sunan Kalijaga lho no. Nggih. Eko kang Setiawan ora percaya. Napa nggih Mas Setiawan? Dengan dek kok baca kok silsilah menurun. Saiki malah bagus lho Pak. Lho diantu ya. Semenjak potong niki lho. Ngerti nang? Wit wingi lho. Pripun? Pak, gua bikin nanti panggil dulu langsung potong dulu.
Dasarnya sih lekang ya. Yo, orang kakek bungkus. Sinom, apa cakapanmu? Nulado. Lagi moto. Sengai aja nanti selencong. Yuk. Pisang guru sik logo. Ora dino penteng lu malah saya logo. Dino laras. Anak cilik nek ora ngati-ati sekecetit. Iki sing ana sing luwih cilik meneh lho. Ana. Iya. Kan iso seneng. Wis gede mokor kaya gede ora teko. Iya. Selamat
nyiar persunggaan iki yo pimeling sing becik kono. Apa tegane ngambil lucu bejane sing lucu iki aja loro. Cukup siji wae. Cukup aman siji ning kene siji ning kono siji ning kono meneh. Padha wae loro iki. Di hasilke no iki jawabne karo disambungne daya teko bebarengan karo Kang Gareng munggah panggung. Ben munggah gayeng. Yo. Kang Gareng dilujeng panggal kali. Alhamdulillah palingan dilujeng ya Kang. Alhamdulillah pinaringan dilujeng selamat boten-boten alangan setunggal menapa macane. Nggih. Pun wong sawansul niki saged silaturahim dulur-dulur pager menika lumantar beliau Ibu Setio sinten Setio Rini. Alhamdulillah Bu Kades Grapiak Semana Aruan napa malih niki Mbah Mudiripun Kang Agus luar biasa Pak Carik wonten Mbah Kasun Mbah Ketua BPD LPMD tokoh masyarakat wonten ing Laladan Pager macane. Wah, najan udan iki tetep serem mawon. Pokoknya udan iki tandane lek wong Pager iki nek syukur begiki soben rezekine kaya udan. Amin. Iki muga-muga sabibare tasakuran bersih desa niki sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan kathah rezeki panjang yuswa Allahumma
Alhamdulillah barokah saestu niki wekdal bersih desa tumuju wonten kulanipun Selo. Kula Selo iki diselak-selaki kula dalam panjenengan ugi masyarakat wonten ing Laladan Pager menika manembah marang Gusti eling sing gawe jagat sepira rezekiku tak syukuri nang bumi niki. Niku bersih desa niku kula nggih kedahe setiap desa kan diwontene to Mas. Nggih kedahipun ngaten. Nggih. Kanggo resik saestu. Nggih niki kok nggih agendanipun niki belang sampun. Oh sampun. Bungkal sampun, pager sampun, kupuk dereng. Kupuk dereng. Tesih ing tanggal selangkung. Tanggal selangkung. Nggih, mugi-mugi pinaringan lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Pun to Mas, wis kono-kono sapa dalange sapa dagelane sing penting dulur Ponorogo kabeh ngenekne bersih desa kanthi kawit wontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Wong lek beda-bedane awake dhewe Mas nggih. Mas Dalang nuwun sewu ora sandadak beda-bedane saking kali beliau ibu kepala desa. Nggih. Niku mboten betane priyayi ingkang napa niku pejabat, priyayi pedagang, priyayi alit niku Ibu Setyorini niki nuwun sewu. Pokoke nek balik desa iki yo nek kono dadi lurah, nek tenggene ngeten iki yo padha wae masyarakat biasa. Iku jan tenan ping pira wis ping pindho kula teng mriki Mas. Ngaten nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nggih somben luwih gedhe neh, luwih gayeng melih lek riyen niku kan siang mau reukan. Nggih, krawitan. Yo lek niki wau kan krawitan. Oke. Nggih lek sing rikala rumiyin nika wonten reog wonten gajah-gajah. Iki ketoke kok mudhun iki apa Mas yo? Soale kok apa yo Mas yo? Nggih. Niki riyen niku kan gajah-gajahan nggih budal. Nggih. Reukan nggih budal. Ya. Iki ketoke kok gur krawitan tok karo wayangan. Lah sing loro ki nang ndi? Ayo budal sedoyo. Oh, budal kan iki. Budal sini. Oh, nggih dilupone bingung iki to, Mas. Yo, nggih. Oh, alhamdulillah niki Mas nggih nuwun sewu awit nggih pemerataan dana. Nggih. Oh, bapake dhewe iki piye to, Mas? Wong dadi seniman iki disyukuri wae, ora usah mulung-mulung sing baku nderek donga mawon muga-muga sedaya masyarakat menika kathah rejeki panjang yuswa. Bapak sanget ingkang rawuh ngendikane panjenengan beliau Bapak Camat nggih rawuh. Alhamdulillah dari menika Pak Dewan nggih wonten ing rawuh apa mboten iki Pak Dewan? Oh, ketawisipun mboten. Rumiyin nika wonten Pak Agus wonten iki kok belas ketoke. Ketok iki Pak aku ya sepi lho Mas. Ora oleh tambahan rokok ya. Nek nggih kula percados kali Pak Agus, kula iki percados kali Pak Agus Mudin kok. Sing baku niki bengi iki wis digayeng nih. Perangkat sing ora kulino nyanyi kudu munggah panggung. Perangkat sing kulino nembang kudu nyanyi. Oh, niku pun kunci para-para beliau mriki lho Mas. Iki kabeh wong iki kabeh munggah panggung terus joget terus nembang napa melih sing remen kalih beksa. Oh, tenan kok ya. Niki wau jenengan ing dalem kejawan napa mboten macam? Boten. Boten. Terang saestu. Alhamdulillah. Dugi mriki ndelalah enten gremes. Nggih. Ning nggih dongakne muga-muga dulur kula sing dodolan muga-muga ya laris. Sing kondur muga-muga dugi dalem nggih pinaringan seger waras. Nggih, wah jan alhamdulillah saestu niki para-para dulur-dulur kula lanang niki kabeh nom-nom kabeh panjaan yogane nom-nom Pengrawitipun. Pengrawitipun nom-nom kabeh. Alhamdulillah. Kalau customer kan teman ndake di napa? Lah aku jenengake nyemoni kali Mas Joretek to. piye? Oh Mas Joretek niku kan nggih yuswa pun dhuwur. Nek nggih iki asepe mandi lho. Lah nggih maksud disuwun asepe. Lah nggih wong Mas Joretek niku tenan nggih. Kowe wis marayang wani nyang panggung ya gara-gara Mas Joretek niku. Niki mumpung niki wonten Mandura komplit. Niki jenengan
ngasta napa niku beto penyanyi Widyawati Presiden niki pun penggedhene sinden sak Ponorogo. Napa nggih? Nggih to. Penggedhene sinden sak Kabupaten Ponorogo yang diketuai oleh Saudara Dwi Lestari. Yang kedua, penggede sinden Ponorogo menika Saudara Nengki. Kedua, yang ketiga ada Mbak niki Utari. Sing angka 4 iki dulur wedok Mbak Lala. Mut. Sing kene dhewe Akan mute lho. lho ora mut kok. Iki malah dosa aku lek ngomot Lala iki. Ya lala biasa lala kok dimbut lho ya. Kalau dulur wedok iki sing siji suwira ketemu weh jan swarane mau ya sirupe kepo enak. Sampai titik kan. Pengkuluk. Kaya wong rondruwo. Mumpung tesih sore. Nggih. Iki aturi enggak. Ya seponten jawab. Nggih. Nggih. Nggih, sing iki nggih, Mbak Yola. Monggo. Nggih, Mbak Yola. Jam 11 sigrak, jam 12 sigrak, jam 3 sigrak, jam 4 sigrak, jam 5 sigrak, jam 6 berarti apa rawe? Turu. Masa jam 6 wis turu? Lho, Pandura wis tenan nek bengi ora tau turu ning yen awan turu. Sebabe apa? Tapi apa? Ben aja dikongkon ngarit. Apa we wong karo Didin ke strategine ngono kok. Didin ke yen bengi kuwi gawe rotasi. Jarene gawe lakon. Lek awan ketoke budal kul apa paling yo ngangkring ning Tawang Mangu. Ya, iki dulur-dulur kabeh. Aturne riyen Mbak Yu. Ensih ngaturaken sugeng dalu kagem bapak-bapak ibu-ibu desa Pager. Betul, Bungkal. Kecamatan Bungkal ingkang tasih lelenggahan. Nggih. Sugeng midhangetaken bapak-bapak ibu-ibu. Nggih, midhangetaken ugi mirsani. Mirsani nggih. Wah, ya tenang Mas Manto. Nggih. Aku kok kadung rabi dhisik. Ngerti ya benih yang sekarang seperti ini aku ya rabiku ya keri-keri. Ya umurmu ki piro to, Mas? Lho, umurku to isih 12 tahun. 12. Kunjulane. Lah urung sunat. Unjulanmu ku lho, maksudnya unjulan saka kowe 12 tahun. Ya, lulus kuliah urung, Nduk? Sekedar mulai. Isih OTW. Ternyata ya, Mas. Alah aku ndongakne Didi lho ping 15 kok kabeh. Aku ki ndongakne kabeh cah kuliah aku ki sing lulus nggo siji utane iki lho sing tertib iki. Neng iki mbuh iki kaya ngene. Moga-moga berkah barokah ya, Nduk ya. Betul ya, Mas. Pokoknya tetap semangat. Semangat. Pendidikan ilmu itu sangat penting. Mitra kaya ngopo yen awake dhewe ora duwe ilmu bakal iki ketinggalan karo kanca-kancane. Betul. Ibaratnya kayak enek unen-unen apa kan, Mas? Carilah ilmu sampai Yo setinggi langit. Apa? Sampai di Cina. Oh lho, nggak Cina kok digoleki wong saiki ning Hong Kong pirang-pirang. Ning Taiwan yo akeh. Apa kuwi? Sing penting aja siji lho. Apa? Ning nggon sing ngadol ginjel ki endi? Kamboja. Nah, bahaya. Diaturne tetembangan yo ingkang jumbo kali kawontenan. Apa Pak Manto? Apa wonten pamundutan? Nggih, sekedar. Bapak-bapak sing lenggah
jelasnya salindro dhisik. Salindro. Diselindrokne mumpung jenengan jumeneng terus bawa diwirenge pena. Menika saking forum sekretaris desa. Nggih, Kecamatan Bungkal. Nyuwun ninggal katresnan. Atur kagem sedaya pemerintah Desa Pager ugi masyarakat Desa Pager pinaringan kesuksesan amin. Amin. Saking kula Pak Muh Nurfalis Bancar. Mbak Bancar kelawon. Nggih, sembah Parang rawuh. berkahi. Nggih, Mbak Bancar nggih. Ninggal katresnan. Tenan kok ya sing ngendang yo gaut to. Oh, jan jusis nek kuwi Mas. Jujur tenan. Sing ngendang yo gaut kabeh. Penggedhene pengendang Ponorogo yo anjir. Pengendhene tenan. Pokoknya ini yoga-yoga kene kabeh ora nek support balene Mas. Iso kabeh lagu apa-apa wae iso. Tenan. Lagu tanpa syair yo iso. Iso. Iki bahaya lagu tanpa syair iso ya. Ninggal katresnan garap monggo. Ayo Lindra. Nang wae yo.
Forum Sekretaris Desa Wilayah Kecamatan. Ninggalkan semangat oleh Bicara orang umum.